Semoga tandai pun saking Batara, hanepi swanipun Big Bossipun Batara Campursari wonten Bunda Nuri. Sah kita semoga dun. Dados. Kula ingkang badhe ngabiyantur marang Swandrama. Panjenenganipun Bunda Nuri Sakita Swarawati ingkang sampun kondang saking Swandrama. Mandek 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 yayi mandek. Yo yo. Bapak sepekan bagus nggih, Bu? Yes. Oh yes. Inggris. Yes. Menawi yes nika kan biasanya Mbak Agnes ingkang wonten wingking ngoten nika. Yes. Bapak jening. Pas ora? Pas nggih, Bu? Oh, pas lah. Pokoknya pas tok. Ati kaya ngini wong nandang asmu. Ampun ngantuk nggih Bapak kalian Ibu. Meresapi, menikmati mekaten. Cih mekaten. Ibu sekan saged nerokaken kula sekedhik Bu. Ampun kalih merem-merem Bu. Oh mboten saged. Berarti meresapi tenanan iki Pak Jo. Sok kapan kasembatan cicing lan pamakno nakodo tanpa prau sasasara ing jolo Bapak kula suwun kanthi sanget swantenipun sekedhik mboten napa-napa nggih Ibu nggih. Iyalah. Saestu. Pun nate mireng niki nggih, Pak nggih. Nate napi mboten nate praktek ngoten nggih. Oh nggih. Dados pasrah bongkokan kula nggih. Pasrah Pak Jo. Nggih, Bunda Nuri. Ngidam sari.
marang. Katur ngasanipun pepundhen kula Bapak Muhammad Subekan Sari bin Ibu Suyati. Nggih, matur suwun Bapak. Lumeber warga masyarakat Cendana Sumanggono nyedam sari. Dados. Nggih. Jangan lo tembo jolo ronjeng gong kape. Yuk, ah. Pak Jo. Inji wong ayu. Nalikane kasih teh. Maling aturaken gung panuwun ngarsanipun Bapak Muhammad Subekan Sari bin Ibu Suyati lumeben dumateng warga masyarakat Cendana ingkang dahat kula tresnani panggihan kula kanca Batara di endi ugi kanca-kanca saking production video syuting sugeng makarya nuwun. Me
Terus pundi Bapak Muhammad Sepekan Sarimbit? Mantap. Alhamdulillah. Ngene iki seseorang udang nek iki yo piye. Nggih, ngaturi pirsa dumateng warga masyarakat Cendono. Mantep nggih, Bu. Pilih badhe nimbali kula sakonco, langsung kula matur panjenenganipun kadang kula iki Bunda Nuri Sagita. Murah. Namung gangsal atus. Mangat. Mendokan. Panjere, Pak. Oh, ngaten to. Mangatus niku panjere to. Tak mengkaten nggih Bapak nggih. Mangga buning, mangga mangga. So saged dados jaminipun saya wonten ngarsanipun pepunden kula Bapak Muhammad Sepekan Sarimbit Ibu Suyati. Nek ndek wau Bapak Sepekan ingkang gadah paugungan Ibam Sari. Saniki. Sanika Ibu mbok menawi wonten kelangenan lelagon menapa ingkang dipun karemani Ibu? Oh mboten patoso mudeng mboten nggih Bu. Ya cetane ngono lho Pak Jo. Nggih. Engkang rancak, engkang rading gronjal kemawon Bu. Ampun bojo galak nggih Bu. Redam jam belum. Nggih, menapa nika Bu?